Kali Gorosaka. Pasukan minus. Ora kowe mapan wonten pabaratan. Perang tanding. Madya Bala Ima Imantaka. Thank you.
Joyo. Rene ae.
kok Baladewa. Pancenipun menawi kula waspadaaken lajeng dipun raosaken kekadangan paduka menika pindha lumah kureping suruh. Nak yan beda wernane lamun kini ge padha rasane kuwi ukara kang kerta andharake rikala aku prapta piswanan ana ing dwara wadi. Duh ya nyata ra kesanget kekadangan paduka ya. Kowe ngerti dongeng Kangsa Dewa. Dongeng dereng mireng nate. Mangerti yo, Ger. Yen to ora ana trah pitoro kandhang. Tangeh kelamun bisa kelakon merjaya Kangsa Dewa. Kondange krijane magilo-gilo kasekteni. Kowe ngerti trah pitoro kandhang? Ngertos, Eyang. Sapa? Eyang Baladewa. Eyang Kresna saha Eyang Sembada. Nah. Turta maneh, Nger. Eyangmu Baladewa kuwi jejering garwa kang setya tubu. Garwane ora liya ya eyangmu Irawati. Siapa? Timbalan dawuh. Aja nelem aku kaya ngono. Menika kasunyatan. Pancen tresno kuwi yen wis ditibakake marang titah. Titah kuwi wis bisa nampa kanugrahan saka Gusti kang luwih jagat. Anjur apa yang totitah kuwi mau wis antuk sisian ya wanudya kang dadi gesigaraning nyawa. Kudu bisa ngreksa, kudu bisa njaga saklawase. Kuwi ngono apa maneh? Anggon kuantuk eyangmu Irawati kuwi ora gampang. Abot, abot sangkane. Duk rikala semono aku ora dipitaya kelawan calon maratuaku. Aku ora pinitaya bisa sinisian lawan putrine ya Irawati. Nanging sakwise mangerteni yen aku diterah terah mantura lagi bisa kelakon. Tuh paduka Kanjeng Eyang saged dados patuladane putra wayah Kanjeng Eyang. Tak kandhani capatus. Nadyan ing glaring Brata Yudha ngono pun yang ora melu cawe-cawe. Nanging uripku iki kabeh ndak sokake kanggo bebener. Lamun to pun yang Eyang Irawati wis nate matur lawan Eyang
yento geyang iki sang moho wiro. Moho wiro iki tegese ora mung jejering prajurit kang bisa ndepani perang ana ing palagan. Ora mung kuwi. Moho wiro kuwi kudu bisa netepi kahanan ana ing palagan. Perang kuwi ana perang batin. Perang batin ing kene iki satriya kudu bisa mulat kahanan ana ing jroning batine, mulat kahanan ana ing palagan saka atine lan pikire. Banjur perang kanuragan utawa perang kasekten kuwi satriya kudu bisa olah kridaning warastra jemparing lan sak panungkalan. Thank you.
mati ora sia-sia. Ya pun opak merampungi putu-putuku kabeh.
Nadyan ora ana ing satengahing Barata Yudha. Tak kira perang iki uga bisa gawe mulyane anak turunku kabeh. Putuku sing prahit nong hati-hati yuk ke